Dicegat simbahe. Saking buneke pikir merga kabotan nyangga masalah urip. Waluya mitraku, diwiuni samubarang apa wae bakal dilakoni. Amrih lejar lan uwal saka masalah mau. Kalebu nindakake pakaryan sing sakmestine ora tinemu nalar tumrap saweneh wong. Sing baku luar saka wewengkoning masalah kang banget nggubel ati lan pikirane. Najan Waluya kepetung wong sing tansah ngugemi lan nindakake angger-anggere agama. Dheweke isih kepilut lan percaya marang wong sing dianggep nduweni daya linuwih utawa wong kang dianggep pinter. Bab iki tinemu nalar sebab mbiyen sadurunge Waluya ngenal agama. Dheweke pancen-pancen seneng lelaku lan medukun. Mula ya wis jamak lumrahe yen dheweke durung bisa ninggalake tumindake mbiyen kang kasunyatan nuwuhake kasil kang nyenengake. Limang taun kepungkur Waluya asring sowan ing daleme Mbah Dipa kang pidalem ana ing lalatan Pacitan, tlatah Jawa Timur. Tlatah daleme Mbah Dipa iki ana ing pucuking gunung. Saka dalan gedhe udakara isih 8 kilometeran. Ora ana angkutan umum tumuju daleme Mbah Dipa iki. Anane mung jasa angkutan ojek. Iku wae ora saben wayah ana, luwih-luwih ing wayah bengi. Saking getering atine Waluya, kadereng-dereng enggal sowan daleme Mbah Dipa. Mula sakwise kasil menggalih sapetara, Waluya nemu dalan. Dheweke nedya numpak sepeda motor dhewe. Mungguh pamriye sakliyane ngirit ragat, tenaga lan bisa nganti cepet tumeka daleme Mbah Dipa. Watara jam 5 sore, Waluya budal saka daleme ing tlatah Solo. Siji krenteke daya-daya enggal tekan ing daleme Mbah Dipa. Sakwise tekan ing tlatah Wonogiri, wektu wis ngancik surup. Dalan kang diliwati wis katon sepi lan kahanane peteng. Ewa semono kabeh mau ora dianggep pepalang. Tekan ing lalatan Pacitan, Waluya rumangsa bingung. Mungguh dalan sing endi sing kudu diliwati supaya kasil tekan ing papan kang dituju. Maklum, sakwise 5 taun ora ngambah dalan iku, kasunyatan wis akeh owah-owahan. Waluya ngupaya ngeling-eling kang sabanjure duweni keyakinan menawa dalan menengen iki kang kudu diliwati. Sakteruse bakal ngliwati salah sawijining buk. Bubar ngliwati buk, mengko ana dalan rada ciut kang rinengga saka tatanan watu putih. Saka dalan iki terus munggah dedel. Sakwise ngliwati tikungan kang ing iring tengene ana kuburane. Lagi menggok mengiwa udakara 200 meteran lagi tekan ing daleme Mbah Dipa. Pawitan keyakinan kang kaya mangkono iku, Waluya terus mlakokake sepeda motore sing lampune ora pati padhang. Nalika tekan ing dalan tikungan kang ereng-erenge ana kuburane, Waluya rumangsa kaget lan keweden. Ing tengah dalan, Waluya mangerteni wewujudan kang gegirisi. Wewujudan iku kaya lumere macan kang gedene sak pedhet
lan duwe wulu putih. Macan mau ndekem ana ing tengah dalan. Mripate tajem cumlorot, ngemu cahya. Namatake Waluya. Kaya-kaya nedya nubruk sinambi gereng kang banget medeni. Nemahi kahanan kang kaya mangkono iku. Sakal awake Waluya krasa gemeter. Rambut githoke mengkirik. Ambekane nyenen kemis. Arep balik jelas ora bisa. Merga dalane mung ciut. Arep bengok-bengok njaluk tulung wong liya. Kaya-kaya ing kiwa tengen ora tinemu perumahan. Derek langkung, Mbah. Kula mboten badhe ganggu panjenengan. Kula nyuwun jenengan nggih mboten sah ganggu kula. Pangucape Waluya karo drijine ngupaya ngobah-ngobahake saklar lampu sepeda motore. Lega rasa atine Waluya. Sakwise ngucapake ukara kang kaya mangkono iku, pewujudan mau alon-alon ngadeg lan banjur lumaku ninggalake papan pandhegemane. Waluya ngupaya ngematake mungguh menyang endi lungane pewujudan macan mau. Kasunyatan pewujudan macan mau tumuju regole kuburan lan banjur ilang ing pepetengan. Waluya banjur ngupaya nerusake laku tumuju daleme Mbah Dipa kang miturut panemune wis meh tekan. Ewas mono wewayangan wewujudan macan putih kang gedene sak pedhet, kaya-kaya ora bisa ilang saka pandelengane. Entuk pangayomane Gusti, Waluya kasil tekan ing sangarepe omah gedhek kang ing sangarepe rinengga lampu ting kang uripe mung melik-melik. Miturut panemune Waluya, omah iku wiwit 5 taun kepungkur ya tetep ngene iki wae. Ora ana owah-owahan. Kula nuwun, Mbah. Uluk salame Waluya kaya lumrahe wong mertamu. Nganti ambal kaping 3 lagi entuk wangsulan. Sinten nggih? Wangsulane salah sawijining pawongan kang suarane rada serak. Sakteruse keprungu jumangkae sikil tumuju lawange omah. Kula, Mbah. Kula sinten nggih? Pitakone pawongan lanang kang ana ing jero omah. Waluya ora pangling menawa iku suarane Mbah Dipa. Kula Waluya, Mbah. Pangsulane Waluya bebarengan lawang omah kebuka dening Mbah Dipa. Oh, Nak Waluya sing daleme solo kae to? Inggih, Mbah. Monggo Nak. Kok janur gunung? Sakwise sawetara lungguh lan takon tinakonan bab kabar, Mbah Dipa ngupaya nglesih mungguh mengku karep apa. Bengi-bengi kedlarang-dlarang tekan ing omahe. Kanthi blaka suta, Waluya medharake apa kang dadi sedyane. Sakwise mireng sakabehing ature Waluya, Mbah Dipa banjur paring pituduh kanggo mungkasi sakabehing reridu kang saiki disandang dening Waluya. Ora mung iku wae, Mbah Dipa uga paring srana awujud barang kang dibuntel mawa maripute sak cuwil. Mungguh isine apa ora dingerteni dening Waluya. Nanging Waluya rumangsa mantep lan mesem sakwise diparingi donga lan srana iki. Kala wau ten margi rak mboten wonten menapa-menapa to, Nak? Pitakone Mbah Dipa. Waluya ora enggal caos wangsulan. Kamangka yen mboten klentu menika rak dinten malem Selasa Kliwon. Piterange Mbah Dipa meneh. Wonten, Mbah. Wonten margi tikungan sak caketipun kuburan. Nak Waluya dipun cegat wewujudan macan putih. Punggele Mbah Dipa. Waluya mantuk-mantuk
Oh, niku simbahe nak. Mbok bilih namung bagekake rawuh sampean. Simbahe sinten, Mbah? Pitakone Waluya kepengin ngerti. Nggih, simbahe Kang Mbawreksa lalatan riku. Wujudanipun simo pethak to. Nalika sampean badhe nglangkungi dalan ngriku, piyambake ndekem wonten tengah dalan. Kados-kados kepengin mangsa sampean to. Piterange Mbah Dipa. Leres, Mbah. Wangsulane Waluya. Sejatosipun wewujudan menika boten bebayani tumrap sak sintena ingkang badhe tumindak sae. Nanging menawa mrangguli tiyang ingkang badhe tumindak awon, genah wewujudan wau bakal ngalang-alangi. Oh, ngeten, Mbah. Wangsulane Waluya. Pantes ing lalatan kene kahanane ayem lan aman. Ora ana wong kumawani tumindak murang tata apa maneh laku durjana. Apa ya iki amarga anane wujudan arupa macan putih iki. Yen mangkono, wujudan iku dudu wujudan sing sabaene. Kasunyatan bisa mbedhekake tumindak sing becik lan ala, ujare Waluya sakjroning ati. Cerita pengalaman iki kasunyatan ora mung dialami Waluya dhewe. Akeh sedulur kang enggo tekan saiki ngalami lelakon kaya ngene iki. Dadi yen sak wektu-wektu tindak lalatan Wonogiri, mligine ing daerah pegunungan, menawa merangguli wujudan macan, mbok menawa dudu macan tenan, nanging macan siluman.